Nyungwijaya Putra. Mlebu. Iki kok peh. Angis. Wis balik. Iki piye to iki? Rusak tatanan ae. Angis. Urung wayahe kok kuwel. Urung wayahe iki karepe dhewe to. Tarine Adit iki garapan ning Karisidenan Lombal. Ya! Yo. Kate koyo isin terewe kok di. Lha ki omahe ndi? Lah kok kayak jogetan koyo ngono karo dhek ngene to, Mak. Gak oleh terewe ciri khase Tulungagung. Yo genah aku ora nang Mbak iki tok. Kowe barang. Oh, jajal sampean saiki sampean. Aku kelahiran Banyuwangi kok. Lho, rapopo jaranan Banyuwangi? Lahir kowe bareng karo santet. Kok santet iki piye to? Layaran koyo leak. Oh, Mbak. Mbak, teman-teman niki estu. Kadok kula kekrek. Lho, Mas kok ireng lho, Mas? Kok ireng? Ireng soalnya kena angon. Yo. Hey. Nyapa. Nyungwijaya Putra. Persiapan. Kayak bar dikrung. Ayo. Halah ngapa isok dhewe. Mau modele ora. Nek gak ketat lo darate sakit banget keblok. Yo. Tepuk tangannya mana? Ananda. Jarang lagi. Double itu ya nyanyi ya ngepek. Woi, tepuk tangannya mana? Iya. Ha!
Yuk, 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 Yo Wijaya Putra. Halah nyanto. Dingeti wong. Jarane lanang manoke nek gegel. Lah, roh dhewe to barange wong Tulung Agung. Kripik budale prajurit Buddha Bosa greprak lumaku nuju palagan swara cambukanite kaya ing kariksa bacut sampan diman ambaratrut tanpa yo ayo yo sayo ha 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 buka titik yo
Oke, sudah alhamdulillah. Saya tambahkan ya mas. Bijinya pina? Mah aku mak 99, 80. Saya belajar. Alhamdulillah. Pon marem apa dereng Pak Bu? Dereng. Wah, lek marem ngono kula tak wasol. Gimana Mas? Piye Mas? Bengak-bengok kan mau ya. Piye? Oh. Ditanana ya, ditanana lho. Oke. Terima kasih Mas. Tadi ada request gerigis ya Mas Nopan. Oke, ayo Jenny dan Mbak Lydia. Napa? Lah kula sampun. Oh dereng to? Ngelak. Banyu. Panitia panjat embun air. Ngelak. Pan banyu pan.